Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzalal furqana 'abdi fihi wa ittazana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wassalatu wassalamu ala habibina wa safina wa qurrati ayuna Muhammadin qail ana sayyidu waladi Adam wala fakhra wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanihim ila yaumiddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima uliko wal khatimi lima sabaka wa nasil haki bil haki wal hadi ila suratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi haqqa qadrihi wa miktari azim. Bismillah tawakkalat walallah la haula wala quwwata illa billah amma ba'du. Ashabal kurama mahasir ulama wal masayih matang para bakiyai para alim ulama sesepuh bini sepuh cisepuh sumawono para pepunden kang satu kena bekten kepada Bapak Muspika bersama jajaran yang kena hadir pun juga dari Bapak Kepala Desa bersama perangkat seluruh panitia penyelenggara wontenipun HUT Radio Samudra bersama keseluruhan panitia lain Husan Akhil Karim poro kiai Pak Kiai Nur Hadi nggih wonten iki kathah Bapaknya Basori niku kanca rumiyin wonten pesantren Nasrudin kundangi jenenge Mismo mbiyen. Alhamdulillah sampun wonten selawe tahun mboten panggih niki sami kepanggih kanca-kanca tunggal sak pesantren nggih tunggal sak ngliwet tunggal sak sekolahan alhamdulillah diparingi waras-waras muga-muga waras lahir batine diparingi solehah soleh turun-turune sedaya kemawon amin ya rabbal amin. Shalatu wassalamu ala aimain mutalazimin ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring uswatun hasanah dumateng kita sesami nggih ibnu agama Islam ingkang dipun dasari Al-Qur'an hadis maupun kias mugi kita makmum datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pikantuk syafaah lan maghfiripun wilujeng donya sumana wonten akhiratipun amin ya rabbal alamin. Alwataraken kunging panuwun dumateng panoto adicara wontenipun khaflah malam tasakuran HUT Radio Samudra FM wonten ing munjungan wiki nuringgi kula katimbalan panjenengan Mas Khairul Anam tindak dateng Blitar Pak wonten Kali Pucung sanan kula insyaallah lek camate iki ya wegur wong ndo gretae ya murine Herlingga kono nggih monggo Pak Badrun niko Pak Lek kawula nggih teng Herlinggane lek lurah cak komandane enak to nggih komandan polisi nggih Bapak Wajib ya iki wong Demangan lurah ya nyapa lah wong kuwi FKPM Polda kula ora ya ngerti nggih. Hadirin yang hormati memang hari ulang tahun iki jane pengeling-eling ya cara wong Jawa pengeling-eling ngampir neton lahir radio kan di kapan lagi dipengaruhi peringatan mulanya kabeh diperingati dieling-eling jadi arep ngelek ini wong sing bodoh lali bodoh lah manusia ini umume lho ini bodoh lali lah iya aku kilek wong
gayane Gusti Allah nek lali ta. Aku ki wong gayane Gusti Allah. Lah iya ta karo sing gawe prewes kira-kira ta. Nggih. Ya lah. Karo sing gawe wis dikira ki rasa ngewangi dadi tim suksese Gusti Allah. Ya. Soal manusia sing penting ikhtiar usaha. Nyapa? Manusia kon usaha kon ikhtiar ben kaya Gusti Allah ngono ya. Kepenak ngono. Kowe nyambut gawe ya ikhtiar nyapa ben kaya Gusti Allah. Soal awake di ikhtiar kewajiban mergo makhluk ning soal dadi melarat utawa sugih sugih karo melati penggayane Gusti Allah. Lah penggayane Gusti Allah melarat-melarat sugih gayane Gusti Allah penggaweane Gusti nek njaluk sugih ki oleh ngono lho nyuwun sugih oleh ndonga njaluk sugih oleh nek ora kudu sugih. Bab sugih ki penggane Gusti dudu penggamu ton krungu. Ngerti? Rewangno ngrentenir anakno dhuwit sampai buyut canggah waring ngudeg nek jatahmu ki panggah kokono melarat panggah melarat. Ya. Bab melarat sugih penggayane Gusti nek njaluk sugih ki oleh ngono lho. Wong mau ndak sugih, ndak apa-apa, ya ya ya. Pon. Hek, alon-alon ae, alon-alon. Mula hadirin sekalian, para manusa kabeh. Lah piye sing rumoso wong tak omong ya. Allah ki panjenengan yo dawuh ngene. Udhuni istajib lakum kowe kabeh bodho nyaluo nyang ingsun bakal tak ijabahi panyuwunmu. Paham? Ud'uni istajib lakum. Ngerti? Ngerti? Apa? Apa? Tuwe kowe ndak ngaji pekok. Lah ya enggak? Heeh, tenan tuwa ndak ngaji ki pekok tenan lho yo. Heeh. Mulane ngaji cangkemmu ngono ya. Heeh. Ya ra aku penak-penak. Lah aku di cangkem-cangkemne ora nesu kok. Tenan. Lha iki cangkem ki elek gaene Gusti Allah lho yo itu kali cangkemmu barang kuwi ana. Ya, tunggale ta? Ya lah iya, tunggale. Lho dirarane kok nesu nyapa ta? Ora iki masih ora ganteng yo gayane Gusti. Brit tunggale raimu barang to. Tunggale. Lah la iya, yo mek tunggale kok. Hadirin. Mula menusa lek utuni iki jerene Kang Nurhadi, Kiai Nurhadi, Nasrudin, bangsane Kang Basori iki jerene dilalah amar. Perintah kowe ndonga sira kabeh marang ingsun berarti ndonga ki wajib mergo aslul amri alal wujub ngono ngerti ndak demi ndak mondok ki ndak iso ya so anakmu ya ora mondok kaya kowe pisan ngono ya ben peko pisan kaya mbae kowe mulai ngarep yo nyang opo ngono lho banyak ngarep banyak lah mulai ini tak apa-apa pun hadirin sareni ut'uni widilalah amar kongkong dungo dungo wak wajib tapi mustajab baik loh sindak ini dijib nih istajib rek fingilmu tu rek jadi ya enek alipe karusin wijene lek cara nenggek bab
tasriban maknanya taswif. Ya benar fi'il mudhari' ki sakal hal mustajab donga langsung kene istiqbal engko utawa sesuk utawa sok mben ra apa apa. Dadi wong donga iki sakal dijabahi kene gak ijabah ora apa apa. Padahal enek sintas wife istajib wi duwane upama ndak ijabah ning awakmu ning anake upama ora ning anake ning putune ora mujab mustajab ning donya ning akhirate. Paham tenan? Dek fingil istajib fingil mudhari fingile Gusti Allah pekerjaane Gusti wae karo ora iki urusane Gusti Allah nyapa cangkemmu rasa nyongot. Iya ya. Sering wae ora urusane Gusti Allah to. Wong istajib fingil fingil gek fingile Gusti Allah. Gusti Allah iki sifate wenang. Nguwai kene ndak nguwai rapopo ndak nguwai kene ra ndak nguwai rapopo perasa kenye sing penting do donga makna donga mukhul ibadah niate donga ki nggih ibadah ping pindho wong ki rumoso ditata krama karo Gusti Allah. Rek eneke wong donga mergo awake dhewe ora duwe eneke ade njaluk mergo bu buta lek ngono to. Dadi adaptasi karo Gusti Allah Taala andap asor ibu ya. Pun mulano Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilairne ning donya iki ora kon ngedekne NU. Ayo we. Ayo piye? Aja gembreneng wong NU engko. Gembreneng. Kanjeng Nabi dilairne ning donya ora kon ngedek ni NU ora kon ngedek ni muslimah rungu ora kon ngedek ni Muhammadiyah ya ya ora kon ngedek ni Ahmadiyah ora kon ngedek ni LDII Lamkari Jahula ya ora kon ngedek ni Jamiah Islami Amiyah. Kanjeng Nabi ning donya ya ora kon ngedekne partai krungu kowe. Piye saiki wis ngene piye? Oh, cek muni engko ya. Ya enggak. Kanjeng Nabi lahir ora kon ngedekne NU. Ora kon ngedekne muslimat. Ora kon ngedekne Ansor Fatayat. Ora kon ngedekne Ibnu PPNU. Ya ora kon ngedekne Muhammadiyah, Ahmadiyah, LDI Jamiah Islamiyah. Tidak, ya ora kon ngedekne partai. Awas diruwan tenan. Iki polisi ngopiye menika? Ya. Eh tak ambil sik. Kanjeng Nabi dilahirne teng donya. Innama kuistu li utami mama karimal akhlak. Ya bener iki. Aku Muhammad diturunne ning donya kon nuntun umat ben duwe kelakuan sing mulya, ben duwe kelakuan sing apik. Paham? Ben duwe akhlakul karim. Ternyata Kanjeng Nabi di dunia disuruh untuk mencetak manusia punya akhlakul karim harimah. Bapak-bapak, kamu jangan sok paling NU. Loh, paling NU lek kamu ndak bisa jadi akhlakul karimah dalam NU, lek mek ngudek-ngudek NU, lek NU, kira sampe lo NU. Berbeda ngono. Padahal Islam inilah warisan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. NU iki pirang dino? Eh? Tahun 26 lho. Ya. Yeah. Muhammadiyah alah tahun 48. Lekas enek ning Indonesia. LDII Lamkari tahun 70. Alah nalika
Soeharto kepengin Golkar menang, kentean kiai mergo kiai ini kuwabeh neng partai NU ndak di kiai, akhirnya Lamkari diwe rekomendasi surat untuk berkibar seenak gue, cemeng tak bayar gue kena tangge kiai ku. Ini jenis kiai Durno, paham? Ini gotes bajelnya kiai ini tukang nukari podohi selame pancen dur Durno awas, gue coba ngeling no. Aku wani nyejarannya, wani ya, wani wih Lamkari lah, jamiah selamiah garis jamiah selamiah amroji pirang dino sih lah cerong sasi kok isi itu ya. Makanya semua Islam yang di dunia ini adalah bawaan dari beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu kalau mengaku bahwa kita umat Muhammad pejuang Islam, harus pertama akhlakul karim karimah. Tah itu pejabat, tah kolomrat, rakyat, sugih utawa melarat, pokok akhlakul karimah itulah umat Rasulullah yang hak. Saya paling anu pamane. Nek jenenge raine takmir kok pilihan. Ya. Munjungan yo ngono. Raine takmir kok pilihan apa bedok karpet ya piye. Ya. Tau. Kae ngemut tabuh beduk entek-entekno kae. Ya. Mengapa itu? Sajae kaya api nyun sewu polisi. Tapi ini jelas akan mengawali menanam sentimen di antara umat Islam melalui mekanisme manajemen masalah pilihan takmir. Bab sing dadi mesti ta itu, sing dak dadi mesti mitnah. Akhirnya jamaah ndak mlaku. Mana sekarang masjid kabuk, musola tidak jalan jamaah bergopo apa arep jamaah mesti nek sing mirna apa klepe takmir sing ndak dadi ngrasani ndak tepak sing dadi tai. Akhirnya wawang sing bener rasane masjid mergo masjid ngene tuang tukaran ya. Ya betul, banyak mimohon takmirku sing baku musola ritek gawe takmir nek sing baku takmir iki maknane ngramekno ngibadah ing masjid. Nggih. Nyatane takmire pilihan sing jamaah yo ora enak lho. Nggih. Mek umumne jamaah kerane amoh. Uang saldo 86.750 dikurangi tumbas kran loro raine kerane umumne. Ya. Takmir kaya singkek. Ya. Mulai takmir mbok yo lenek kranamo ning langgar masjid ngene. Hari sing sugih mbok tuku dipasang ngene mbok wis. Ya. Ngono dak dumumne ning Jumatan baduk kan keran lho. Ya. Ya. Lembian iki enek NU jaman warisono delan aman dak to enek apa-apa. Mergo apa? Akhlakul karimah sama muslim, menghargai sesama manusia, menghargai nggih mboten sugih karo melarat, regani sing melarat karo sugih, regani akhlakul karimah aman. Biyen ora ana profesor, doktor, insinyur, MBA, MM, MSc ini udah enak. Lah kok saiki delan to? Mek iso nginceng bledose gunungnya kok insinyur. Jadi lah mek iso nginceng lho kapan bledose gunung ngone kok insinyur, pria insinyur jurusan pengincengan ya kuran. Ya insinyur jurusan penging mek inceng-inceng lho layo lek sing iso nginceng gunungnya insinyur lek sing gae gunung lho pangkate apa. Hei muni ojang kemuna
mulakno jontrunyam karo Gusti Allah. Gusti Allah ki insinyure jagat. Nggih mboten? Insinyure manusa, insinyure gunung. Lek kok mbok saingi lho. Heh. Endekno ora mbledos numplek ya ora ero. Panjen yo dudu insinyure lho ya. Gunungnya jinjeng ndak meledos, nek kena apa gempa bumi ndak diumumne. Ayo. Ngopo ra? Nang ngene ya dulu ngalatolo lihi jane yo ngono kuwi wong ya. Ya. Oh, nduduh nek lek pekok yo ngono kuwi. Wis. Wih, kiai kaya gremo ae. Eh. Oh, edane benduke wedang. Ben. Wetuan. Hadirin yang hormati. Jangan paling NU. Sok kadang-kadang megur pilihan ketua ranting NU ini pilihan geger. Oper mangan buar kayak gue. Arek mangan bor kae. Bor ranting NU demen kowe ngono jan. Wong mek kaya ngene nggih tukaran kadang-kadang. Ya. Silakan kamu ber-NU, bernahdin, tapi harus kau dasari akhlakul karim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Telah adalah di Rasul-rasul itu ada sebagai contoh yang baik. Saiki sapa sing dadi teladan baik, itulah generasi Rasul. Apapun versimu pejabat maupun bukan pejabat, pokoke akhlakul karimah itulah umat Rasul. Pun. Iki masalah NU. Makanya silakan berorganisasi Ansor Fatayat. Tapi masamui Ansor akhlakul karim dadi Fatayat yo ngono yo, Nduk. Ya. Endalan ngaji penuh PBNU bantolan telu. Ya. Sikile teng selengkrah. Ngono yo pakai kopiah. Ngono yo pakai kudung, nggur kudung ngisor warung. Ayo. Duduk ndas semua. Ya. Yang akhlakul karimah. Jangan melecehkan organisasi apapun bentuknya. Mohon kaum muslimin yang mungkin di sini ada Muhammadiyah, aja sok paling Muhammadiyah. Lek kowe ngaji ndak tutup sekolah, ndak tutup rasa daftar dadi ustaz, kok kan cangkem. Lek menyang ngaji ndak tutup sekolah, ndak tutup dadi ustaz. Moro-moro lah ini wong selamatan haram. Ya ndak? Ini wong ziarah wali songo musyrik. Wijan niki ustaz ilek sekolah nengge ngendi kadang nengge pikir-pikir. Dunia pak, pak polisi ini kemarin sudah jawab, oh, mulai dari Jeporo sampai Banyuwangi sudah jawab, tidak peduli. Silakan kamu bermuhammadiyah, silakan kamu jadi ustaz, tapi lek ngomong sing pokro, lek ngomong tutur katamu sing pokro, ojo syukur melecek yang kemi. Ya. Berapa nang ngono radio mbok ben to. Ora ini radio ngedene apane apa. Aku lek ning radio malah luweh elek wong ben krungu asline malah. Yela sampean tak jene apik yo ndak ngerti lho. Piye tak jene apik ya? Ya, sing apik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqatil waqi'a laysa li waqatil ghadiba khafidatur rafi'ah. Ngerti? Yo ora. Oh mungkin di jenah api ya ora gudak kalau lah. Ngene. Wajuh cangkem elek men. Mbok genteni apa piye? Genteni ana nang rene yo, rene yo. Genteni, aku sing ngono ae. Apa aku tak dadi kapolsek pe dadi mbalek nang. Wis, alah to. Aku lek ndak iso peti lendasku, kowe dadi mbalek kaya aku lek ndak iso momblas. Angel. Angel. Angel.
Podo angel iki. Angel podo. Mula la iya. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah bersabda dawuh, "Ya Ali, tasoddaq mautaka." Ali, slametono atas kematian wargamu. Lek ngono nyelameti wong mati iki perintahe Kanjeng. Lho lek saiki enek Islam menging slametan, takonono nabimu ki sapa? Ya? Nabimu sapa kok ora leh slametan? Apa ganti katemo ngono ya? Menae. Gitu lho Pak Lurah, rasa rame-rame. Wah. Yalah wali, yalah makam, kuburan musyrik. Musyrik ta? Sing diarani musyrik ki apa ta? Apa? Menyekutukan Allah, mempertuhankan selain Allah, itu musyrik. Kira ya, dudu Gusti Allah mbok anggap Gusti Allah. Kuwi jenenge mus. Lah ya lek nyang kuburan matane pondok roh ta. Lek kuburan isine mek patokan karo cungkup karo kijingan. Iki apa Gusti Allah? Gak matane pondok roh ngono lho. Eh, lho. Lek saiki ning kuburan enek kenale mek patokan karo cungkup karo kijingan kok kaya ngono. Musik dari Gusti Allah apa? Matane picek ya. Kaya ngono. Ngerti lek patokan kok dari Gusti Allah kok pekok men kok. Pekok dadi ustaz. Iya lho. Jadi bikin mak. Ayo. Kok setelan bendina radupin kerungoknya wong-wong. Ya. Kena ngono jaroh makom kok musrik. Sing dari musrik mempertuhankan selain Allah. Tak tak kok. Lek neng kuburan ngono kek. Sing ketara apa yuk? Patokan apa Gusti Allah? Patokan toh. Kayake Gusti Allah apa patokan? Dudu Gusti Allah. Oh, ndale Gusti Allah pi pekok pisan engko. Tuh. Sepanjang kita tidak mempertuhankan selain Allah dimanapun saja tidak ada hukum musyrik. Pun. Takok nggih fatwa bahwa kuwi kesit takoni. Eh, Pak Ustaz. Napa? Bagaimana hukumnya sebetulnya ikan anjing dan babi? Ora mesti aku yo ngono. Oh, Pak Camat. Takoni. Piye hukume iwak kirik karo iwak babi? Ora mesti. Yo sok halal, yo sok haram, yo sok subhat. Lah kok ngono? Aku tau mangan. Tau mangan. Demenan kula tuku kikil Pak ning warung. Mampir warung muan kikil enak teng pasar Wates. Wis aduh mangan warek kula takok nek ping 12 mampir menan. Bu, niki kikil bumbu napa ta kok cemen ge ulame ulam napa? Anu Mas, niku ulam segawon. Cong nggih, Bu, aku ya ngono. Nggih. Alah, muni kirik wis warek kae ya menan. Ora apa-apa, mergo ora wer. Ngono lho. Iku. Krungu. Mangan iwak kirik ora apa-apa, panjen ora wer. Mulakno cah mendem-mendem mangan iwak kirik jarno panjen matane ki ndak ero ya. Ya. Cah ngombe put kane pantai ki panjen matane ndak ero. Lek iwak kirik ya, ning panjen cah gendeng jarno ae ya. Lek wis roh lek ren ngono lho rumah sammu apa wah ngeloni wong wedok dudu bojone mesti dosa ora ayo ora mesti dosa Pak ndelok-ndelok no dakno pas kene nek tsunami wong e kabeh ning kuantor desa munggah lur kono turu jajar-jajar dianggap bojone lampu mati adung ditumpahi penak melek lah kok kowe tak ton. Piye? Piye?
Lho. Praya ngono. Kadung ditumpahi dincepne penak lho. Lha ah. Ya, ah. Lah kok kowe to ya? Heeh. Alah padha penake enak ini ya. Ya. Ya ngono. Ora apa-apa lek pancen ndak wer. Rolek ki besang ra oleh. Ngopo mara turu jan mari jan kok tembesang wirine yo ya. Ki ndak oleh ya yo ya. Hukum tidak menentu. Nabi ya menyepeteng-peteng ndak ana. Kuwi jenenge wati subhat yo. Subhat ki memper halal, memper haram, nepenake padha. Ya. Ya kaya kirek mengkae. Haram rodok kala tapi enake bangga. Nah, hukum itulah yang menentukan isbatul subutul amri alal amri wan nafihi nentokne lek iwak kirek iki haram sing liyane ora. Nentokne lek telek ki najis sing dudu telek oh ora kuwi jenenge hukum. Pun didikae. Lajeng apa ning kata? Kadang-kadang menghalalkan segala cara. Mangan wak kiri, babi, ndak apa-apa menurut Muhammadiyah. Ayo golek nang ustaz. Golek nang ustaz tak kene tong sing ndas kiri. Tak kone mangan. Ayo tak putune tak leberi Jawa Pos. Ada puman ada ustaz mangan tong ses tong sing kepala anjing ngono, wani ora? Lha ndak wani ora sah, gawe hukum. Harus kita keterbukaan. Kenapanya ndak wani rasa hai itu. Yes. Akhlakul karimah. Silakan kamu bermuhammadiyah tapi akhlakul harus karim karimah. Gitu lho Pak Sek, gitu lho rumah ngono ya. Siapa saja boleh mongko. Jangan paling Ahmadiyah. Jahula. Lek awakmu sekolah ndak tutup rasa nggih fatwa. Mosok ngomong wong ora nang jenggot ora iso munggah swarga. Lah dipir ngono wong wedok jenggote ning ndi yo tak takok. Ya aku tak takok. Jenggotmu ning ndi? Ning ngono? Gilani yo. Ya. Jenggote pre yo oleh ngisore cangkem. Lah kuwi ning dhuwure. Yeah. Nah. Awakmu kelek manut Ahmadiyah, kowe ora iso munggah swarga kowe ra ndi jenggot. Lek sing ndi jenggot kirik, malah kirikmu munggah ning swarga malah. Ya. Yeah. Ngono lek goblok aja nggih fatwane aneh to. Mbok yo ora ngono, yo ngono gak ngono carane. Setengah saking sunat sunatul rasul nderek tindak lambe kanjeng Nabi lek wong lanang kudu duwe jeng ngene ya ditata sing apik ngono ora syukur ae lek wong gedhi dhuwur kuning soke wong ganteng gawe jubah serbanan nggawa tasbih liwat munjungan dene wong ya ndak. Dene wong le. Lha menawa kaya awakmu ngono iki. Cilik ireng. Raine kumut-kumut. Ya. Terus nggae jubah serbanan kitune putih, terus budal golek tebon apa ya pantes kok. Nggih. Apa nek saya tok nembel ban ya le. Ya. Entak sawang kaya kirik kikik malane malah. Ya. Jangan. Lek memang kamu tidak bisa bikin fatwa rasa do tudur mlebu omah ngampane wong. Kadang-kadang enek jenenge ujiane mungkarat. Wis sangke pekoke wong to jane asine iki. Ya ndak? Lek ra iso rasa pidato ngisin-ngisini. Wong aku lho sing iso pidato diisin. Ese ra iso kok nonyol-nonyol jajal ya. Ya. Nu pidato ki angel lho, Nduk. Angel.
wadung-wadung tak biasa. Ya. Eh kelejak, kelejak. Hadirin, jadi hilang. Jadi banyak orang tukang pidato kelejingan kipin biasa. Makanya utlubil ilma qabla an tusayyada. Carilah ilmu sebelum kau jadi pemimpin. Pun. Niku masalah Ahmadiyah. Jangan sok paling jamiah Islamiyah. Saya jihad. Sabilillah. Kita mati. Mati syahid. Nelek bar ngebom delik rasa hita itu. Ya bal. Lelek panjang ke Ahmadiyah. Tanang tenan. Le, pejuang Islam. Oh, sing ngebomnya aku. Henten gapu ana mbaya ngono. Ngebom yo ndelek lho. Eh, wani cilik dirai yo yo ya. Kuwi padha karo kowe lho. Lene cawe dok dirabekne, ra olah kowe kok ngrabi ndak wani tempiling cangkemmu ya. Padha karo ngono kuwi. Makanya jangan paling Ahmadiyah jamiah Islamiyah paling top tidak nurutin top bukan orang yang top. Ya, yeah. Walaupun toh namamu sudah nurutin top, tapi bukan orang yang top lecik ndelak ndel. Musuhmu kapolsek wajib kondemangan. Ya. Yeah. Jangan sok paling partai. Sok partai Demokrat. Ojo ke Demokrat teman-teman. Saya paling PKB. Jangan sok PKB we dadi DPR lali rakyat musuhmu. Ya. Tenan dong. Iya. Semua DPR. Kemarin saya ngomong, Pak, di Tulungagung sama Pak Bupati sama seluruh DPR dari DPRD. Hei DPR, rungokno kupingmu aku no. Cangkemku tak ngomong. Woyu ane Pak 200 semangat ya. Tak bisa yo. Eh lah banyu putih lek ngeploki ora leren-leren to yo. Lagi ngopo wani ngombe wingi ya lek. Ya gulone gula utangan pisan ya. Pidumbe yo ya rik ya rik. Ini kelakuan ini bakul warung nyun aku tunggal Bu damel Pak Yai pun damel Pak Yai rasa tumbas ya ngono kok ya ana. Panitiane ya lecet era mana. Ya ini mejene jaluan ae. Hadirin kene. DPR tu wis padha karo banyu lautan mak padha. Ya. Saman tau mendung. Mendungnya asalnya sangka banyu lautan menguap tukang duur jadi mendung. Nek mendung duur kengko ndak ndang ngeduk nih banyu dadi udan ngisar praya sumuk merga sumuk duur mendung akhirnya bledek selambran okeh wong demo ya ndak kayak bledek selambran memang jadi kepala desa jadi camat ya walaupun toh kamu jadi polisi kamu jadi DPR semua itu adalah dari rakyat ya diangkat ning dur dadi DPR dari rakyat untuk rak dadi banyune ngasale saka segara mumbul tukon dur dadi mendung mendung medune dadi ba nolak mendungnya ngu gelem ngeduk nih banyu ngisor anyep cangkeme rating celebung tunggu enak ngisor ting celebung mergo duur banyu nih ndak medun-medun bodoh sumuk cangkeme ting pecotot ya oh cangkemu bangun ya inilah fungsi DPR dari rakyat untuk rakyat. Dan aku tak niat omong ngono. Mulakno dalanin dan didandani. Ya. Dan didandani.
apalah aku muningin ndak terima camate jadi mubalek, ayo aku tak jadi camat munjungan lek dalan ndak apik samplon cangkeme mutarom lah nah ayo gendenan sapa sing dadi mubalek aku tak dadi camat apa dadi DPRE yakin to bayarane separuh ra nggo ora apa-apa ora apa-apa ayo ora ini DPR angel tenan angel mubalek lho dul yo mubalek kangge ora peneres terus rampang sandal cangkeme cah ngono-ngono kae raimu omong apa bareng ngono ya anggitmu ya nyine Blitar Malang Lumajang Jember Banyuwangi Bali sampai Tasik Malaya sampai Jawa Barat ngoceh ngene jajali kleru titik bre mulai garek jeneng tok anggitmu ya ini makanya jangan sampai saya paling partai silakan kamu partaimu apa monggo bebas untuk berpartai tapi yang penting kamu di partai apa saja partaimu pimpinlah dengan akhlak karimah pun kamu jadi PDIP silakan PDI silakan Golkar monggo jadi iki mamane ibu ngetokne partai dhewe apa iki partai bikang mamane lho oleh yo oleh jadi kaum muslimat melompok ya kalian nanti bisa nggak apa munjungan nggak partai-partai gambar bikang mamanya ya jubar-jubar ya model ya ini ya mulai wih cah nom cuman nggak wah saya adalah termasuk penggemar partai bikang nggak bikang wireng-reng gede-gede ora apa-apa. Bika kok diwu-diwu to le ngono. Rada ngapu ngono ya. Ngapu ki njaba empu jero atos yo. Ya. Oleh. Silakan berpartai apa oleh sing penting kelakuane tapi ini lho Pak. Nyapa to mutarem kok ngomong ngene. Ya. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Tidak ada musibah kan datang di dunia hanya diawali saka kelakuane wong-wong penghuni dunia sendiri. Toh kowe ngaku apa lek akhlakul karimah mundene kamulah akan mendatangkan malapetaka pasti. Yakin. Nomor 1 musibah didatangkan melalui omongan. Bu, dilereni lek dadi tukang ngrumpi ya. Tahu ngrumpi? Apa? Bakul cangkem. Ya. Kulak rono dol rene, kulak rono dol kono. Ya ndak? Itu innal balaa mewakilul bil mantiki sak temene musibah datang itulah diawali saka cangkeme wong sing ndak kene diat tur musiji gendera megen biadukan partai lho ya apa politike wong Indonesia iki ndak payu kok yo apa rumah sang politik Pak Lurah dudu wong diapusi politik apa? Aku bajingane politik. Ngerti? Lu paham? Enek bapake dandan-dandan meja. Anake ngrusuhi njupuki pedhel, uncek, nyinggahne tatan, njupuk graji. Wong tuwa lek pegel ta. Tinimane anak kungku kabeh rusuh-rusuh tak gekne dolanan dhewe wadah diwehi lading debok wae lading gablok karo debok kon pasaran karo kancane. Tukaran bene pokoke sing penting kene nggih lemari dadi. Guru sampean. Makanya politik kene kon tukaran. Kae partai sing aku. Wape bodoh mikir partai ini tapi kono lek dandan-dandan arep ngapusi kowe wis dadi
iki le ditomong ya ayo duh. Sekarang semua rakyat diperbolehkan menyampaikan pendapat, tapi rakyat tidak boleh mengurus pendapatan. Ngapa? Ya enggak. Semua boleh menyampaikan pendapat, tapi kamu jangan tanya pendapatan. Iki teko apa ora jan jamong niki? Menengmu kaya pekok mentah. Oh, wong ki oleh ngusule pendapat, kabeh ditampa. Pendapatane apa uang. Duit negara aja melok mau ngurus cangkemmu ya. Ndak oleh melok, nek usul oleh, nek takok duit aja ndak oleh. Rumaban. Usul pendapatmu diterima tapi pendapatan kamu tidak bisa menerim. Nyatane dalane bakal joglangan tok. Ya ndak? Ini ben ini sumpah ben lah aku rada diundang orang apa-apa apa rumah kamu diundang ini kemoncerot tenanginmu ini jangan gerih ini nyalan akran kaya lo ya apa dimana ini mburi gedang wewedang terus omong tak alon-alon terus kayak anam yang gini aku sopan terus ini aku gunten sopan ya enggak ya sak serku nam nama enggak no padahal ya serku yang gini iki pokok. Hadirin, makanya yang paku kita akal karima. Awas musibah. Kula pun kabar-kabar toh, singgawa musibah jenenge malaikat tawus. Gini ada ya, malaikat tawus nyuwun sewu memang pasukan khusus musibah. Asli, iko pasus, ya musibah. Kejaman nabi-nabi-nabi diawali tidak ada kerukunan, diawali tidak ada kesatuan dan persatuan, mesti akan turun musibah. Amang dulu daerah Bantul niku warga kula kathah sanget niku. Nggih. Bantul, Klaten, Sleman, Gunung Kidul iki ngene wong Islam kabeh, Pak. Wonge pinter-pinter kabeh. Sugih-sugih nendek-nek sing salat yakin nendek-nek sing salat dulu dalil piuh lecek-lecek ngelocet ya ndak umum wong makanya sama tak kabari sindikat terus sindikat zaman. Ini bosnya yang Klaten Jawa Tengah, ini bosnya sindikat, terus sindikat sapa wawe kelemah urun rong pulewu karo fotokopi KTP seolah selawai juta apa? Gerutuk-gerutuk angsor fatet NO aku tak melok lima, sok benelah selatu selawai juta duitnya matamu di Weneta. Aku ngomongin dak kurang-kurang. Ket biyen dikandani nyongot kok sadil becak. Mbasan ketelayak. Ingah-ingi beli tari gudange bae. Kabeh ya lah. Tanggane ndok grit lho. Kae mecet didol kae. Iya, Pak. Duh saya ini tahu saya orang Blitar persis. Pohon Mas. Mas Dias Muatos batik sing kena wah kolomprat-kolomprat guru SMA 1 Pak semua ladut kena ya guru-guru SD dan si pemerintahan Mohadi kena sindikat lho Pak mulak no duite digulai gak temu bupati ya gak temu Pak digulai duite yang sindikat lah sana diuber investasi modal nanam modal apa kena digolek ibadine sing go sapa mbuh lelek bang cek kena dilacak pon investasi permodalan sing go modale sapa mbuh pria nyangoni kere minggat mula munjungan aja pekok nemen-nemen toh
bentuk apapun saja, Pak Camat, Pak Kapolsek, mohon lenek sing bangsa ini jangan diberi rekomendasi untuk bebas. Sakne wong munjungan kapusan nek. Ya. Kadang-kadang goleki keris naga sasra. Yuh, yung enek naga sari, ya le. Naga sasra sabuk inten, enek naga sari sabuk debok ya. Sabuk kelaras lho eneke. Wengko kapusan nek. Golek keris astro banyu. Banyu matamu opo. Lho, wis aja dinggep. Wengko kadung golek keris astro banyu. Di mana sekarang pembelinya? Oh, dari Brunei sekarang di Jakarta, sudah ditunggu sana. Yayan golek utangan duit nyewa kijang. Toko Jakarta rong dino romngi ditunggu baru saja 5 menit pulang. Datang lagi apa mbak? Nggak tahu. Bongkoh we. Wis montor silian, duit utang. Oleh nek geok. Batu geok. Sekian M ini keraton sana. Kayak keraton gulai matamu ini lu nyangopo. Apa keraton is goblok. Kenyapol keraton petong melok awakmu lu nyapo. Wong kono ratu karo ratu kancane kok tidak golek rene yo. Heh, apa ratu peka? Pikir. Mohon wong muslim. Nyapa? Biar ndak gurah, gureh, ya. Bab ini, Pak. Wong ki omahmu wae ana AC ritek, Pak Camat. Ya. Rumahmu berikan AC. Rapet. Losno AC-mu. Tapi lek Pak Camat dicik dikerek utang hawane sumuk. Ya, ya Pak Jep ya. Tah ngengkelo. Omahmu asenen, tapi lek cik dikerek utang hawane sumuk. Sing mari sumuk ora mergo mendung tapi dikerek ut. Sing guyu. Ha cangkemmu. Wes to. Saiki senajan to sabamu ning pantai panas, terus sawah tegalan panas, tapi lek utangmu pok hawane lek isis. Nan, rasanan. Nyapa? Aku iki jan isis, nyapa? Utangku pok. Sing mari isis bakno pok utange ora mergo angin. Makanya mohon kaum muslimin, lek sajae jenengan kabeh ndak kuat nyaur, gak kuat kredit, ojo biayaan golek utangan. Krungu yo. Eh? Lek kowe numpak Jupiter udu guru anyar lek kurang 28 pasokan wae anyep bathukmu. Eh? Mbok jegro kalenan yo umup bathukmu panggah umup. Ya? Masa montor musogun kurang 30 pasok pamer montor manyar sing mbok pamer iki ya utang. Iya enggak? Lah kok kowe pamer utang lho tonton sing mbok pamer iki ya utang kaya padha. Iya enggak? Wong leles petuk wong ngasak. Ye. Yeah. Wong leles petuk wong ngas padha padha ya ndak pon lek pancen ndak kuat ngredit utawa ndak kuat nyaur utang aja biayaan utang nrimo ya yu wis ta duwene dhuwit 3000 ya ditukane montor-montor empat apa piye ngono gene montor 2 tak digas kaya kompor kemeluk ya ya. Toh, ya toh, nyapa, montormu kayak kompor, nyapa, kemul, no. Haa, jajanin jalan tak tabrak cangkemmu, no ya. Rasa kenyinyi. Elek, ben, pokoknya anyep. Ya. Rasa bergensi. Oh, rasa isin karo koncaro tonggo. Ukure urip, ya, dok. Dok.
ukure wong rumah tangga ki dudu kanca, dudu tangga, dudu dulur. Ukure rumah tangga kemampane awake dhewe. Aku arep kaya ngene sing penting aku karo bojoku damai priya wis ta. Kene cangkeme tangga mencotot kaya cikrak dilempit. Ya. Bene moro tua ngoceh ben tonggo ngrasani ndak masalah, sing penting aku karo bojoku ndak ada masalah titik. Itu lho sing penting. Kene kowe. Ngunat yasinane tremanten dadak golek utangan montor. Ngono? Gengsi? Wis dulure IP wis iso tuku montor dhek. Jang kemen sing weda omong syukur mringi sae. Le. Tak kandhani ya. Wong wedok iki pancen sedadi wateke. Wateke wong wedok ki sok gamrang pinginan. Wis gawan bayi ket biyen. Ya. Mbah Siti Hawa ki mergo ceblok ning donya mergo sangke pengin to. Enek wakul di diatur ya roh Allah Ta'ala. Ya Adam uskun anta wajau jukal jannah. Ngerti? Tidak nek. Adam awakmu penak noneng swarga karo bojomu. Nuningi Gusti, nek awakmu kudisa njogo bojomu. Bab wong wedok sifate pinginan. Roh kelip-kelip ukur-ukur sok cangkeme pingin. Tanggane tuku suweng rodok gedhi titik jang nyongot ke sadel becak. Ya. Lho, wong wedo. Meneng apa yo heeh ta. Lha iya. Ya enggak pinginan. Tenan. Wakrim Mbah Siti Kawak ning swarga roh klip-klip tam dalem apa ndur ketam. Kae wo kulti tam. Kulti iku nopo? Gusti. Kulti asale iblis meja wantah jarak awakmu mulak kengok kelip-kelip api oke ngumbok pangan risok walat kapusan iblis metu kon swargo tenan Mbah Siti Hawa roh kelip-kelip weh jauh ndak kena disadoni mulak no wong wedok les muni pengen jalo eker ya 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 ton ya lesrek gitu ya. Ora koso tanya apa lho weh. Ya. Wong wedok lek ninjalo nang suwe akar. Cara sapi kosot. Ya. Nyapa lho no sapimu kosot akeh njalo? Apa? Wonan woi, Mbah Siti Kawak esrek ora kene njalo ora jatone. Mangan tenan tak didahar teko ndodo getak ning Allah Taala mandek ning ndodo wi mboko tangi kuwi si mboko tangi wakul diri iblis ro ayo tenan le muten le lek wani le ayo ha lo iteng prentol ning jero kotangi iblis ayo kowe dadi camat ra ngati-ngati jongor ya. Mulai dibuka iblis sih masalah tenan le. Oh, pamong kene ngemut kowe bengkok murah balik zan. Oh, iblis ditutupi serapet ya, nah, dibrosong ya. Takonnya apa lo ya? Iblis iki iblis ini ya. Ya, iblis. Ojo dibuka ya. Wah, gila nih. Kowe nguyang-nguyu ndek kaset ya. Ya. Heeh. Oh, lebih ya lho panjen yo tenan. Pun. Utawa khuldi iki sing manggen ning dhuwur dengkul tapi sing rada wadi. Iki yo khuldi ning dhuwur dengkul selek diomongne wadi. Iki jenenge kul. Apa jenenge? Apa jenenge? Apa? Khuldi apa jenenge?
wong ki duwe kok ora harus jenenge kok ya. Wong iso nggawa mendina apa jenenge ngomong. Grawal ngono ya. Apa jenenge? Grawal. Bikang. Kok ya apa ta lewi sana. Itu akhir ketere-tere tekondo mulakno bapak ibu sekalian, adik-adikku sing omah-omah kaum muslimin, ciptakanlah ketenangan. Wong kita kandhani ya, sama nek ndonga pengin mandi ora, pengin mustajab ora, ojo ndutang, yakin ojo duwe utang. Pokoknya tidak diutang dungo mustajab. Eto, tapi lek kowe diutang apa iso madhep Gusti Allah. Iye kita enggak 10 wayah pasokan, rebo wayah pasokan. Mek ngono ae ya ndak. Akibate sampean tak kandhani ya Bu, nggih. Allah Ta'ala niki sing dimirengne suarane atine wong. Nggih. Suara hati manusia itu yang mendengarkan Gusti Allah. Tapi lek suarane cangkem ngene iki mek brebeki kupinge kanca. Paham? Lek suarane ati Allah sing mireng nih, lek suarane cangkem brebeki kanca kancane. Mulakno atine wong saiki Pak Polisi, oke sing semrawut. Napa ora? Wong saiki kabeh padha semrawut. Akhire jawaban Allah ya semrawut, termasuk gempa bum. Itu jawaban manusia semrawut. Yakin. Tur tak kabari. Sing ning Bantul sing kena gempa bumi mati iki pas sing ndak gelem salat. Ya. Sing ndak salat. Sing salat selamat wong ning masjid. Priye melek berarti. Wong warga kuwi kabeh tak bel alhamdulillah. Kabeh sehat, waras, cuma melayu kabeh saiki ning ngereng-ngereng peringan kulon ning gunung. Supaya melindung. Ngono ta? Tapi selamat kabeh, selamat. Kaya selamat mergo kabeh tas bodho salat su. Lah sing keblekan bakno sing ndak salat. Malah mau munjungan kene lek pengin keblekan rasa salat ya. Mulakno lek subuh kon bodho salat. Gusti Allah ki lek ngwe musibah mesti ngenteni leno. Mesti Aceh. Ya enggak, taune bola-bali. Apa ngerti lah penek tsunami kaya gedene. Wong-wong kabeh ning pinggir pantai, ayo tumpak tumpan ndak karu-karuan. Ya ndak. Ndut ya. Kok tahu kancaku ning kono kok tahu ta? Rau. Iya. Nurang ngendi-ngendi kabeh bodho kenean, musibah. Iki yo ngono. Ya enggak. Subuh-subuh wae bodho salat malah ngrekepi bojone dewi-dewi ya ndak. Ya ndak. Turu kemulan rapeti horek ndak iso mlayu kuruk. Salat. Allah ngetane musibah mesti ngetane leno. Yakin. Kowe ndak diduwai mergo apa? Kowe ndak dicak ngewangi ngerancang. Yo ndak. Lek kowe dicak ngewe ngerancang biyen ki lho, no kasono tak remote tek teng. Tek tek. Dadi Gusti Allah sing nyekel remote. Paham? Ati remote karo Allah Ta'ala terserah piye urusane Gusti. Nek kabeh ki kudu mawa saringan lan ikhtiar selamat utawa urane. Saya yakin nanti wong munjungan pokok siji rukun ya Pak ya. Wis agamane sita Islam. Soal aliran saya ndak tahu, pokok muslim sing akhlakul karimah. Uswatun hasanah. Salat saisane. Apa-apa? Innas salata tanha anil fahsai wal munkar. Wah, kaya kiai tenan. Ya, ngi pantas-pantas kadung celuk kiai. Jane yo rapal tapi yo
kan rodok gaya ngono ya. Iki biasa reban barang kan ngene rodok gaya ya. Nah lek wong lek panjen pawan dudu kiai dilan ge serban ya ben ceblok. Anggete ben gaya sirku. Lah ngene yen yang mayora potongan kiai. Ngge serban ben melarat dalah-dalah. Bare opo yo potong-potong. Potongane tak jereng ngene ben karep metu asline yo sing iki aku. Nggih, soal aku nggae jas ki adem. Ngombe sik ya. Mohon. Mohon dengan hormat. Lek nengge munjungan kini enek mungkarot. Islam tidak diperbolehkan permusuhan. Ngerti? Islam tidak boleh mencari musuh. Tidak boleh bermusuhan. Islam tapi tidak boleh lari dari musuh. Ayo, iya. Ora oleh golek musuh, ya ora oleh musuhan, ne tidak boleh lari dari musuh. Siapa musuh Islam adalah mungkarot titik. Mana mungkarot? Larangane Gusti. Wis ngono ta. Nah, carane piye? Ngilangi mungkarot. Innas sholata tanha anil fahsai wal mungkar. Dadi lek wis nenggek daerah munjungan kok enek wong kelakuane elek, enek barang mungkar. Pamane bocah-bocah nom-nom diatur wis angel, kelakuane wis diatur wis angel. Aja mbok aploki, aja mbok bandemi Pak Lurah, aja mbok bedili Pak Polisi. Ya, aja. Piye? Salah tono. Mesti beres. Allah dawuh, wasta'inu bis-sabri was-shalah. Kowe kabeh bodho njaluk tulung marang Allah bisa beri sabar. Larek cah mungkar numuman maning pinggir pantai diatur wangel. Ge sajake yo nganyele maneni aja mbok seneni salah tono. Yo yakin beres engko. Piye? Salati mayit. Tolong jamaah Islamiyah, jamaah wong-wong sing ali sigosa ngelek wayah yasinan. Tahlilan kumpulan opoai tulung lenek mungkarot bantu polisi tapi yang bantu jombok kaplok itu jombok urak-urak jombok seneni salah tono bariasiran salah tisik salah apa? Mayit catat jenengi wis nyusewu mangke sak sampun yasinan dipun kali sangat kok dipun suni nyulati mayit lah mayit sinten niko sing di pinggir pantai nganyel-nganyel ini kok padan nggih syarat niat ingsun aku nyalati jabang bayine wong-wong sing ahli mungkar kae ya Allahu akbar yes Fatihah Allahu akbar selawat Allahu akbar Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'anhum Allahu akbar assalamualaikum langsung aja lungguh tahlil no pisan. Itu kan damai pak tahlil no Fatihah no wong-wong munjungan nanti lek pancen Gus jalah gawe wong kuwi digawe apik mesti dibuka atine langsung dadi wong apik tanpa disengaja sadar dengan sendirinya tapi lek pancen wis dinas karo Allah Ta'ala dadi wong elek yo mbungkuh piye carane mesti wis mati ndak kena ndak.